Iki ana bintang tamune uga. Oh, ana bintang tamu. Heeh, Mas. Gareng karo Mas Bagong. Ya, supaya menghibur seluruh warga masyarakat. Oh, ngono. Heeh, ya. Awake dhewe rasa kakean ngomong. Ya, heeh. Sing penting kaya ngene iki dibudayakne setiap tahun mesti wayangan wong dusun. Ya wayangan nggih inginane kae. Ya, ya. Yo, kaya apa? Mas Gareng, Mas Bagong tak aturi tindak ana ing pepanggungan. Ayo, ya. Ayo kanca ning dhisik gembira. Halera-lera. Iki pelawak loro ki ya asli Karanganyar no. Oh, ngono. Nek Mas Gareng kuwi saka Mbejen, ya Mbejen. Nek Mas Bagong kuwi saka Munggur Mojogedang. Wow. Diluruskan, Bos. Diluruskan. Diluruskan piye? Apa ana sing bengkong ngomong aku? Apa ana sing bengkong? Mboten bengkong. Piye? Ora bener. Ora bener piye? Mboten Gareng Mbejen nggih. Lah ngendi? Mbejen pun kelurahan dhewe. Kula niku kelurahane Tegal Gedhe. Oh, Tegal Gedhe apa Temuireng? Temuireng Dukuhe. Oh iya. Kelurahan Tegal Gedhe, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Karanganyar. Ning kondange dikalayak rame kowe iki Gareng Bejen ngono lho. Gareng Temuireng yo rene. Wis tak kowe rasa dadak nyelaki kabeh iki kalah karo audien ya, Gong ya. Nek saiki kowe Bagong kuwi, kowe bener apa ora saka Munggur Mojogedang? Nggih, bener. Ning kabarmu kok bekunang ki piye? Lah sing bener sing ndi iki kudu diluruske. Mulakno ngene iki lho. Marai kisruh wong nanggapi aku kok nyerot supi. Lah alamate kleru kok. Beda kelurahan lho. Aku ki Munggur Mojogedang Karanganyar. Lah kok demben uripmu ning Mojolaban Bekunang kuwi lak dhisik. Lah saiki ya pindah ning Mojogedang neh. Mulakno wong nanggap ki mara ning omahmu do kecilik kabeh. Lho kecilik wong ana sing tak tutke minggat. Oh, mergo neng Mojogedang ki ora diopeni terus balik meneh neng anu neng ngendi Mojolaban ora diopeni saya balik Mojogedang neh. Mojogedang kita ya penak neng Karanganyar kok. Iya. Kok penak? Lho apa-apa tercukupi lho. Lho aku ki sing urip neng Karanganyar suwe lho. Lah aku urip nang Gepekurang iki panas lho nek reng. Lah kenapa? Lah metuwe ciu enenge kok. Heeh, siji ciu loro iwak kirik, ha ta? Ha nggih. Ya arep kaya ngopo ki ya aja nglalekne karo daerah tanah kelairane. Bener. Dadi enek unen-unen lali sumber ketiwasan. Dadi saurane kowe digedhekne den dhisik iso apa saiki mu iso dadi kaya ngene iki mergo putra daerah kaya ngene iki daerahe dijunjung.
Dadi Kaya iki lho. junjung kaya Desa kuat. Jati. Oh dijunjung iki terus kuat apa ora? Heh. Daerah kok dijunjung sing dijunjung. Maksudku ki dihormati ngono lho. Masa daerah dihormati hormat. Gendera apa? Kaya daerah kaya gendera. Aku yen ngomong karo wong ra level. Ra level. Ora. Dadi SDM-mu ki lho. Wis ora SDM. Lah ya SDM. Heeh. SDM kok SDM. Oh, SDM-mu ki ora Apa kuwi? nyandak. Sodomi. SDM i S. S iki sumber. Sumber D iki daya. daya. M manusia, sumber daya manusia. Jadi pikiranmu ki ora nyandak ngono lho. Ora nyandak ya disambung. Apa kok ora beneran. Apa tali? Tali iki apa nggih ngerut. Rene iki ora padu. Aku ki yen melu dijo laras ki kaya gugup. Ngopo? Piye? Arep ngomong ngene samar kleru ki malah kami sosolen. Santai. Donga bebarengan kanggo masyarakat Jati. Nggih, enake tasakuran bersih Ah. desa. Gelar budaya Ah, bersih desa, umure desa Jati kuwi 133 tahun. lha kok kowe hafal? Wah, lha iki pertama ki ning kene iki sing dadi Demang ki Demang Suta Sutika. Lha kowe hafal men kowe, Peng? Sutika. Buka Google kok le. Oh, Pak Lurah rawuh kabeh. ah, Dadi 7 Tujuh apa? kepala desa sekecamatan Jaten. Jaten Keparang Kuwi Rawuh. rawuh sedaya. Tambah siji. Sawa. Iki kepala desa Mojolaban nek ya ning kene. Lah ngetoni kowe lho, Gong. Mbah Gomblo. Sik ndi? Mbah Gomblo menika Oh, Mbah kepala Gomblo. desa. Sapa wae Mas sing sik lenggah aku ora ketok saka kene. Ayo. Pak Haryanto tuan rumah. Gendas sik panjenengan iki wae seksi Ibu ribut. Eni. Heeh. Tasih lenggah. Pak Yulianto. Wah, lurahku ya rawuh. Nggih. Rawuh. Wah, alhamdulillah. Terus menika Bapak. lurah nusukan nggih rawuh. Nggih. Lurah nusukan. Nggih, Sapa? Yatno kok Karangasem iki ora lurah nusukan nggih. Lah. Kudu lurah nusukan, lurah gilingan kuwi. Malah lurah gilingan. Niki tasih komplit buat Komplit. Ah, iya. Bapak Lurah Pak Ustadz Bintoro. Suruh Ah. kalah. Ora kae iki jane kok ora lurah kok jejer lurah ki ben diitung lurah. Sapa? Bayan Marto kuwi. Kok kowe ya hafal rek? Aku perangkat desa Jati kene sing tak wedeni siji ya. Sapa? Lek Pono. Lah ngopo? Moden lho, Lek. Lah nganti kowe engko didusi. Yo ngawur wong. Ya udu wae dudu wargane kok sing ngedusi modelmu kono. Lah yen matine ning kiwa tengen kene. Iya, ya alhamdulillah no. Nggih, mugi-mugi warga masyarakat Jati. Desa Jati dipun paringi ayom tentrem. Amin. Sehat walafiat mboten Amin. kurang bogo menyang wastra. Amin. Lah kowe ndongakno. Nggih, kados ngoten niku wau. Amin. Lho piye perangkating desa kene piye hebat-hebat to perangkating desa? Hebat, Bos. Heeh. Wes jan elok. Wah tenan ning kene iki. Babakan budaya ning Jati ki wis Piye? ora ketinggalan Ora karo ketinggalan. desa-desa liyane. Heeh. Terus seneng nanggap Seneng nanggap sadurunge wayangan wayangan mawawan. Wah. Ya lagi tumon lho. apa? Campur ning saring ning kelurahan kok mau dibarke ya lagi ning kene. Lah apa nek sing rese le? Ora, sing resepe wong sing rese ya Pak Lurah dhewe, Pak Camat dhewe kok. Tengah hebat, suwantene elok-elok apik-apik kabeh. Iya. Pokoke Pak Haryanto ki tandak akoni sukses. Iya. Sadurunge dadi lurah usaha sound system. Sadurunge son, Pinter kok Pak Haryanto ki ben iso dadi lurah usaha sound system. ha, Warga pokoknya dibebasne digratiske sik nanggap sound system kon. Sak desa le gratis kabeh. Wis ora nganggo tim sukses le. Dadi lurah. dadi Lah soalnya kepotangan kabeh kok apa yang Ada, nyoblos ya pekewo. kajaba sound system. Piyane ya hebat, Hebat. usahane sukses. Sukses. Bis Bisa apa? PO Haryanto. Ngawur kae kudus. Itu to. Lah. Kowe ki aja trapluk. PO Haryanto. PO Haryanto ki beda namine sami kare Bapak Kepala Desa Jati Pak Haryanto nanging Pak Haryanto ngasta kepala desa lan
Juragan Usahane Chandra Dewi. Son. Heeh. Ning ya usaha bis, ning ora bis kanggo transportasi. Bisa boleh. Bis nggih urung-urung. Wah, melu seneng le. Wah, iki aku. Kalau seneng apa wis dikeki? Heh. Weh, cak bocah iki. Lah kepiye ta? Awake dhewe iki urung mangkat lagi iki lho. Bintang tamu urung nganti nyambut gawe wis dibayar dhisik. Lah kok wis diamplop karo Wis. Bapak lho. Nang kene iki terhormat. Bintang tamu lagi iki. Kok terhormat piye? Lin Mas ki dipasang ning endi-endi? Heeh. Toilet kae lho. Mau enek sing jaga. Jaga kowe. Heeh, lek kliwon. Ngawur kae mau kuwi ora jaga kowe. Lah ngapa? Arep nang toilet antrine kok lambene kuwi. Nggih, sih komplit kok Mas. Nggih. Sing kepareng lenggah. Mas Kangko kabaripun? Sae suwi ora petuk kowe ya, Mas. Nggih, wong nggih. Sehat to? Pun tuwek arang-arang payu, Bos. Takoni kae lho sehat ora? Ya sehat wis teko kene upamane ora sehat ya ora Loh, bisa teko. sehatnya ada dua, sehat jasmani dan rohani. Aku nggih sehat jasmani dan rohani. Wong sehat kuwi kudu waras. Oh, Lho, wong dadi- sehat ki urung karuan waras. Contoh nih, Lho, wong sehat ra waras kuwi eneng titikane. apa? Ngomong-ngomong dhewe sahur-sahuri dhewe. Oh, Oh, gendeng ngono ta? Gendeng kuwi wong ngomong-ngomong dhewe sahur-sahuri dhewe. Kosek. Jenenge dadi sehat ora waras. Heeh. Kuwi ya nek contohnya ngomong edan kuwi ya. Ya, ngomong-ngomong dhewe sahur-sahuri dhewe, guyu dhewe. Ya sepurane ya Heeh. aku serambang waru soalnya sik dikeneki siji nyangkut wong sak rombongan. Kok nyangkut sak rombongan. Anek apa-apa yoga-yoga duwe laras aku ra melu-melu. Lah ngopo? Lah sik omongan dhewe sauri dhewe iki kat wayangan iki rumangsaku. Aku ora ngomongke kuwi kok. Oh Dadi lah. ngomong sak Terus ngomonge nganggo pikiran. Aja ngani ngeneki siji lan sijine. Lah kudune piye? Lho. Yen ngandakne wong ora waras. Heeh. Kuwi iki ora kok omongan dhewe disauri dhewe. Lah apa? Ditekoni beda, saurane padha. Oh, ngono. Upamane wayangan Jati niku nggene Pak Haryanto terpundi? Ora. Oh, lek Semarang ora Bintang gathong. tamune sapa? Ora. Iya iya iya. Dalange sapa? Ora. Lah kowe ngerti ora? Ora. Lah ya iki tunggale. Tak ewangi, Bos. Makasih. Jeneng aku ngertos mboten, Mas? Ora. Lah iya. Sampeyan yo. Bos. Sampeyan iki wis tak kejegur jurang wis tak angkat kok malah ketularan. Ora usah. Ora masalah nek aku dianggap edan ora apa-apa kok. Oh, dadi Ora masalah. Berarti sing edan ora aku tok. Lah sinten? Yogane ya melu edan. sebabe. Lah ngerti wong edan kok ditabuhi. Oh. Dadi sindene yo edan. Lah kok iso? Lah wong edan kok digendingi. Ya ora mung sindene tok. Sinten? Dagelan loro kuwi. Dagelane ya melu edan, wong edan Ora kok. dagelane tok. Lah terus Sing nanggap barang kuwi sing nangkap ya edan. bijaksana. Kok iso? Wong edan-edan dilumpukke kok. Wah iya. Terus dibayari kok. Habis ini genah lagi ya. Saking deg-degan lho, Le. Piye? Oh, sing nanggap ku mau terus aku terus ngedap aku. Lah iya. Terus Untung Pak padahal- Haryanto. Sing nanggap ki sing disepuhne ning Desa Jati Heeh. Pak Haryanto. Awak ditimbali. Untung Pak Haryanto pomomburine. Aku mau lho, Le, kok termasuk sing nanggap. Lho aku lak pikiranku sik ora-ora. Heeh. Kok sauranmu sik nanggap kuwi bijaksana. Wong edan-edan dilumpukne dibayari. Nah, kuwi Pak Haryanto pancen bijaksana. Terlomo lho, Le. Lomone Pak Haryanto. apa? Wah, jaman rekosane wis karo aku. Aku ki urung payung gareng ki dipayokne ning endi-endi kanca-kanca lurah. Wah, Matur iya, nuwun, Pak. Alhamdulillah sampun temonjo. Wah, Temonjo Aku mek apa? ngawula Pak Haryanto ki tak lumpukne tak tabung. Ah. Alhamdulillah iso nggo ninggali anak putu. Wah, mau tukokne apa? Lemah 2500 meter. Wah, hebat iki jenenge. Matur Wis sing nuwun. mikir karo anak. meter. Tinggalan kuwi wis kaya ngono kuwi. Tapi sepriki mboten saged disewalikke, Pak. Lah ngopo? 2500 meter ki dawane 2500, ambone semeter. Oh, kuwi kalen apa kali ngawur ae kok. Wah, geuruk kowe ya. Coba Rene iki- semangat. Intine iki rene iki nderek dedonga kagem warga Jati Jati. ngawontenaken tasakuran gelar budaya Iya. bersih desa. Desa. Mugi tinebena panggudha pangrencana Tebih. cinaketna nugraha ingkang agung. Muga-muga panene saya apik. Taun buri wayangan meneh
dalange tetep Mas Kangko. Dagelane Ora nganggo ora apa-apa Mas, wong iki ya bolo dhewe. Aja samar. Samar. Dipesen kok. Pesen piye? Merucut Pak Lurah Nimbali. Heeh. Pak Bayan Marto. Kenalanku akeh. Heeh. Ping telune Lek Pono. heeh Lek pono terus Iki mau lurahku nomor Mojolaban. sapa? Mbah Gomblo iki ya hobi neng wayang. Heeh. Nika dalang hebat Mbah Gomblo, Pak Kangkong nika. Hmm. Saka Bekonang iki Mojolaban. Dalang Indonesia. Teriakan. Oh. Nek Pak Niku- nek Pak Bintoro ora yae. Lah Yang- kono iso dalang dhewe kok. Aku wis tahu kok melu wayangane kono. Lah piye? Anu reng Jumapolo pira reng? Wah, aku ya pasar setoran bank Terus tak jumbone karo setoranku. semene. 3 juta Pak aku. Lah terus Ya sik tak matur sik nanggap. Tak enteni iki 3 tahun iki ra nek kabare. kowe ku ya aneh wong kono ora aneh anune. Lah besok ketemu apa enek reng jenenge bayarane dagelan karo dalang wong sak rombongan kok akeh dagelane. Lah dheke umane mung karo 0,5 juta iki. Ya ora wong ora perlu ngrembug ngono kuwi. Lah ngopo? Kok ndak pekewuh ora ngejak. Lah wong dingenekke ra tau ngejak. Arep kuwi sesepuh lho kuwi. Oh, tenan kuwi tak kowe wong tuaku tak anggap wong tuaku. Heeh, omah bengi wis tirakat ning kene melek-melek. Apa ya? Betah no. Nganggo dorongan. dorangan apa Sekar pace, Mas. weh keparat kuwi asine keparat kok Gong Kok keparat pripun to? lah Pak Ustad lho Lho Pak Pak Ustad. Bintoro lho Lho. lah kemok cepak iwak asu ki lho maksudmu piye Pikiramu ki lho. Yo piye carane mangane? Iwak babi apa reneng? Ngawur. Mangan iwak asu ki ra apa-apa rek. Lah Lah taram lho kuwi. ngendikane kan mangan binatang sing ndase ana taringe ora oleh. Endas rene taringe. Tidak mempunyai taring. Lah yo Dadi endas rene. nek kirik kan enek taringe. Heeh. Kuwi ora oleh Ora ngono lho. oleh. Mula sing tak tukokke nggon weteng ora nggon ndase. Ngono lho. Oh, dadi sing enek taringe kuwi karam. Gojek karo ngopo ngono Ah, rek. ya Wah, wis. iki Pokoke Pokoke yen suka yo- parisuka Heeh. dawuhe Pak Lurah sing penting seneng-seneng. Alah iki wis turasik seneng. Slendro songo Mas Wong dhek mau ki ndangdutan. Hah? Pak Lurah ya paling lagu Jambu Alas mbok liyane to, Pak? Ngawur wae. Yang apa? Mau wis lagune papat kok. Oh iya. Iya. ya ndonga sik ya Mas Nggih. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Mas Komir Manyaran Sugeng mirsani Pak Meswanto Mas Giono hadir di lokasi GWKD Ompak gamelan Waranggono jumeneng ning dhuwur Yo yeah yeah yeah
tuluk. Rama Ustadz Binontoro kula suwun minggah panggung. Monggo Pak Ustadz paring dawuh lan donga sesarengan tumrap marga masyarakat Jati, Gaten, Karanganyar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jebul komplit. Nggih. Menika ketua Dawuh. APSI pusat nggih rawuh. Sapa? Ha niki Ketua apa? APSI pusat. APSI ki apa? Lah orang desa nek di jaket APSI Asosiasi lho Pak. Pengusaha Sound System Indonesia. Ketuane Pak Bintoro. Pak Haryanto. Oh Pak Arianto. Oh, jaket pawean to, Pak? Jaketmu ki lho Pak. Keparat kowe kuarat lho kowe. Lah wong ora usaha son kok nganggo jaket APSI. APSI. Heeh. Ya cilik-cilik duwe. Pripun Pak kabar? Cilik nggih siaran. Sae, Mas. Mboten ringgit niki. Prai. Prai mboten Dengaran prai. Wayange kedol. Heh. Kedol. Lho. Tak Kok iso adol wayang Bapak? nganggo tuku. Garenge katut ora, Pak? Garenge mati. Sampai niki ora. Dawuh Nggih. Pak Haji Kangko. Wah, kula dereng ngaji Pak Ustadz. Saya berdoa semoga cepet haji. Amin. Dan ini Nggih. ate pun enten kolomben keterak COVID-19 nika. Nggih yen dadi haji Mas Kanggo ya mungkin dadosaken haji ingkang mabrur. Amin. Mboten haji tomat. Tomat apa? Mangkat tobat mulih kumat. Nah aku ki ora haji tomat, Napa? haji sokeh. Sokeh Apa niku. kuwi? Sokongane wong akeh. Dari tanggap wong pirang-pirang iso buka kaji. Yen glondor ki Haji apa? upamane haji ngono, Haji apa? haji Wahyu. Ngopo kuwi? Sawahe tanggane payu. Hejek apik timbang anakmu sumbene haji piye kae? Apa? Haji slot. Kok haji slot? Lah senengane main slot. Nang nggonku kono Jawa Timur ki enek. Napa, Pak? Begenggek utawa piye ngarani ya? Wong wedok sing dodol awake jenenge apa ning kene? Nggih, gegek kata Oh iya. Pak. Kuwi insap terus nyambut gawe tenanan munggah kaji. Wedok kuwi barang mulih ning Indonesia ganti jenenge Hajah Mutmainah. Mutmainah tegese Biyen tau ngemut barang sing ora genah lho maksudnya. Pengestunipun nggih Pak. Pak Yai. Wah, pengestunipun kula suwun. Oke. Yen tanggoku kae jane sugih mampu naik haji tapi Ah. sepriki mboten ditindakne. Lah ngopo? Pekewuh kalih asmane. Lho kok iso? Lah namine Pak Ingan. Oh, terus? Lah naik haji lah gelare pun haji. Ah. Namane Pak Bintoro naik haji Haji Bintoro. Heeh. Lah tangga kula Ingan Heeh, terus? Haji Apa ya? Cair. Tinggi njeng benten Wonogiri. Kula mboten caticakno mboten napa-napa. monggo Pak Ustad. Paring dawuh napa paring pandonga napa paring tembang derek penting berkahipun kula suwun. Kangge masyarakat Jati. Jalan nggih. Cuma napa nggih namung sithik-sithik karo rencang-rencang lurah gitu sih kepareng lenggah. Nggih. Terus Pak Yuli lurah panjenengan. Nggih Pak Haji Yulianto nggih. Wah, Masuk, Nurdin Pak. dadi Gatot Kaca. Pak Pak Gombloh. Saya kepareng rawuh Bu Pak Gombloh Chandra. Lurah Triagan Mojolaban. Nggih. Ingkang nembe nandang sakit menika Pak Lurah Brunjul nggih. Nggih. Brunjul. Nggih. Ya dipun dongaaken mugi-mugi ndang tiparingan tombo waras wiris katidene ping Yuni nggih. Muga-muga ilah terti akina Mas Ibnu Nurullah Brujul. Muga-muga cepet mari. Allahumma rabbana simutibal basi isfila ilahi anta sifas biya ukala kudu koma. Muga-muga dijabahi sedaya para warga Dujo Laras Indonesia. Amin. Tur kula nggih ndherek remen Pak Dalang. Nggih. Alhamdulillah panjenengan luar biasa.
dalang muda, bagus, sugih, tur yo Sembodo. ora ngono meneng wae. Kowe meneng wae kene iki nek ngomong aja mbok selani kok ndak lali nggih Pak. Nggih man matur Pak Aryanto. Wong ngajeni, saure iki wong tuane dhewe. Yen arep ngendika iku ora usah diregot-regoni nggih Pak. Kowe iki yo meneng wae rasa cerewet tetep ngomong kuwi. Apa-apa kok ora musuh dagelane ora kajen malah. Aku lek ten mriku apa-apa ora beneran. Nggih Pak Kangkong. Nggih. Namung ndek remen bahagia semoga jenengan iki tetep laris eksis. Amin. Sing penting waras. Amin. Nggih, sehat waras termasuk Bu Dwi Kangkong dijaga Mas Dwi Kangkong. Nggih, nggih. Sake. Siap Pak, wong temu putih ditutke Pak. Nggih, kula streamingin jenengan nganti ngerti kabeh. Nggih. Setianya luar biasa. Setiane apa kurang percaya nih. Lambemu. Nggih. Niki dawuh napa Pak? Monggo nembang napa mengke dipun dawuhaken pepiling napa pripun ngoten? Nggih, Pak Ustaz. Oh nggih. Monggo. Ya. Nadyan Kirin wujude Pak, tepas kirin. sepira? Nadyan Moji roji nemu. Niki nggih ngapunten lho Pak. Kula mboten gurone mung kula nyocokne larase supados mboten sliring Pak. Nggih. aja malah mumedasku nek ngono kuwi ndak. Soale kula nderek mriki niku kudu mudeng notasi, Pak. Nggih. Ngoten ngapunten mboten kok ngguroni, Pak. Monggo moji roji nemro jiro. Kok semono? Nadyan sakmono. Mboten keduwuran meneh. Moji roji. Nadyan wujude mung peksi. Ah, wah. Mudeng ya. Anggawe ruh citeng kale. Mama roji nemro jiro. Ayo. Alus manis trumrak ati. Nyuwun dawuh Pak Kyai. Nggih. Wonten ing ngandika ora gelem urunan terus nganggep wayang niku karam monggo dipun lurusaken Pak Oh, Kyai. nggih. Nggih. Kepareng para umat manusia sedaya pilih wayang dan agama niku harus kita bedakan. Budaya iki biya berjalan dengan fitrahnya. Nggih. Nek agama meneh sing Gusti Allah. Nek dicampur memang mboten saged. Nggih. Ibarat lenga karo banyu. Nggih, nggih. Lah, pelaku seni dalam arti nek ngoten niku ya kudu ngerti agama. Nggih. Dadi seni iki aja gur nabuh tok, aja gur golek dhuwit tok, paling mboten nggih riyadhuan. Riyadhah niku ya golek ora ketang sithik, nggo cekelan. Nggih, nggih, siap. Agama ageme ngaji. Wah kula aturaken to nggih taun 1300 Pak Dalang. Ki wong biatan trake mateni ulama teng Situbondo 1500 wong hafid Quran. Nggih, nggih, nggih. Akhiripun Njeng Sunan Kalijaga kan bingung masuk Indonesia. Nggih, nggih. Tanah Jawa kok ora enek wong duwe agama, makanya terus dikelumpukke musyawarah Nggih. lewat kerajaan Islam Mataram. Nggih, nggih. Wah akhiripun bar wis dadi kerajaan Islam Mataram didhawuhi para ulama kon nyebarke agama lewat media wayang Mbah Sunan Kalijaga. Nggih, nggih, nggih. Mula didalangi dijenenge dalang sapa nyono. Tegese sapa nyono? Sing sapa niki ora terkira sing atase Mbah Sunan kok iso ndalang. Oh, nggih, nggih, leres. Dadi kaya jenengan iki termasuk ya trah wali. Oh, ngaten, nggih, nggih. Walidi maksudnya. Nggih, berarti nek wong Islam nganggep wayang niku karam berarti kancane kurang adoh, dolane kancane kurang akeh, dolane kurang adoh. Kopine kurang kental. Jenengan kok malah Ketok ya arep ngomong wayang arami ora tau mancing wi. Nggih, pokoke ing antarane budaya kali agama sampun dipun campur aduk ngoten to? Bapak, nggih. Nonano Ya. wes suwe nggon kula lana golek isi podang kuning Ngono. ebo bungahing atiku nyanding bisa dadi tombo. Aku kaya wong goblok kok mbok warai wae iki. Lah nolah-nolah aku lah ya mesake. Anu nyuwun tulung menika nggih. Oh, nggih, sing pundi?
Sing putih. Nderek sedaya sae. Oh, ngaten. Nggih. Niku podang kuning to niku mau. Nggih. Dadi dawane podang. Nyuwun sing nem. Oh, sing nem. Monggo. Sedaya Budi. Nek Burini niku sesepuhe Lah ya mriki. Burini aku wis mudeng. Oh Budi. Ampun ning anu sing nom-nom kemawon. Ibu Rini menika dados sesepuh. Bintara nek lali kok ya. Nggih, ya sing anu, ayo sapa jenenge kuwi? Ernawati, ayo. Ah. Rondone Dwi Jolaras Indonesia. Lah. Jamur to Mas niki? Rondo kuwi Lah nggih jamur to? jamur. Jamur. Siap, Janda siap. di bawah umur. Pak niki rondone Dwijo Kangko. Nyuwun nomor HP mboten? Garek. Kuwi ora cetha tenan. Pak Ustad terus kok. Ya ning asta engko pengen sinden areng ngersakne gitu. Ya. Iki ya Karanganyar. Nang ngendi omahmu, Wik? Saiki ngendi kae kulonku kae? Dalon. Nggih, dalon. Oh, dalon. Oh, wis duwe pernas ning kene to? Lho, Bang, rondo sing sugih kaya ngono kuwi. Omah tuku dhewe lho. Tuku dhewe. Mboten. Ketok. Ketok nek ra sugih iki ketok. Ngapa? Iki genah ketok sugih. Lah kok iso? Untuhe nganti dipageri. Ben ra ilang. Ya. Kuwi jenenge behel. Begel kok nggih. Lah untumu ndek iki mbok ngenekne to, Mas? Rampal. Kanggo rolasan. Rampung kok, Bas. Oh, rampung. Nggih. Ya, buka celuk digarap badut. Yo kaya ngapa? Nah. Erok, yo apa kuwi? Esuk kok. Esuk yo, ayo. Eruk. Esuk kok eruk. Iya. Apa ora? Mas Bayu siap. Wah. Mas Giono rawuh. Wah, jos. Mas. Wah. Oh, kasih do rawuh. Heeh, gandeng cedak iki ya peniti tukang son barang nggawa bojone dhewe-dhewe. Lah ya dengaren lho Mariden niku nggo bojo dengaren. Lah iya. Biasane nyaweri penyanyi no, ndang wani Alah badok kayak muntir kok nyawer penyanyi. Niki Masa wedi, alah bake wedi karo bojone. Alah. Leh. Ora mau Maridin sing wedi karo bojone. Hati-hati Din, kok ndak kaya aku Din, hati-hati. Ngapa? Aku nek diusir, Wah iya. Apa tahu? kok tahu pisan lho. Wes nek kuwi sapa sebelah kuwi ngetutne bojone tukang son kuwi bukan berarti kok curiga dan cemburu enggak. Lah napa Ya masalahnya? wis pengen anu lah wong upama diculke ya ora nek wong doyan karo Maridin kuwi dadi. Oh, sebelah niku. Heeh. Nenoe yo. Oh. Esuk awan ning omah wis ora kesah.
Selamat bergoyang yang ada di channel Bumi Jolaras Indonesia dan Dalang Kangko TikTok. Nggih. Wah, luar biasa semangatnya Pak Ustadz Mas Bagong. Aku tahun nyusul pagelaran apa lek wayang dakwah ya ngono nggih, wayang dakwah. Semangatnya luar biasa. Ya. Ngopo? Garenge ngopo? Megah-megah, Bos. Lah sing ngongkon pola pencolotan mau sapa? Dawe Pak Lurah. Heeh. Suara apa-apa kon jogeti. Heeh. Lah iki mau cepete ram. Heeh. Megah-megah. Oh. Wah, bintang tamu kajen, Lek. Kajen piye? Wong liyane mung dikek sak gelas. Heeh. Popole 2 gelas, lho. Bintang tamu istimewa. Ceret, Lek. Ya ora ngono kuwi ngomben ya nganggo gelas. Ngawur. Ora mah itu ya pengrawite Bijo Laras Indonesia iki balap kabeh. Ya wong pendidikan sarjana kabeh lho iki. Heeh. Ora elok lho. Kuwi wong pinter-pinter kabeh. Mula ngati-ati karo iki. Lah iya. Kenapa sih arep pedhot tenan kuwi? Ora aku sik lho. Asuwe ra krungu suara. Alon-alon wae lho ditekake bakdo Tenan, Le. lho. Karo dek bengi gayeng iki le tenan. Dik bengi nang endi? Nganggur kok le aku nang. Nganggur pamer. Yakin rame iki tenan. Mambengi ora gayeng Aku kok. dek bengi ora nganti megah-megah kok. Lah ngapa kok ora megah? Wong sarunge keri ning kono. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh, urung abdol nek Mas Haryanto urung diaturi di panggung. Heeh. Monggo, Bapak. Nggih. Monggo ki demang. Heeh. Monggo. Monggo mriki Pak Haryanto katuran nyanyi. Wijo Laras sampun nenggo sabetawis. Pak Haryanto juragan paling lumo. Terus Kula niki badhe nyuwun tambahan arta. Gareng yo ora ngono kuwi to lho. ora ngetok-ngetoki Pak Haryanto lek ngekake mesti akeh kok aja njaluk tambahan. Njaluk tambah ngisi-ngisi kancane. Lho ngene apa kewuh. Aku ki ya mung guyon kok. Siji-siji kabeh. 1 2 3 3 enak sing liwatan. Lewat kaya ngerti kowe. Korupsi. Monggo Pak Dato. Kowe omahe cedhak rasane ya. Pun Pak, pun pas.
Komplit niki pas siji kula to niki. Heeh, ya Pas. Pak. Lah aku piye urusane? Lah aku ngedum ya pas kok. Alham. Nggih, Bos. Pas kanggo Ngopo? Mbosok Pak Harto, Pak Haryanto ngedalne Arto dompet sih. Molak ngisin-ngisini mbosok yoga sindene dikeki meneng wae bagus banget. Lah aku wis diparingi karo Pak Manto lho. Wis kula nggih pengeling-eling Pak. Dalu Apa? menika ben disekseni warga masyarakat Desa Jati. Ora mung sak Jati, sak dunia lumantar live streaming Sak pirang. dunia. Heeh. Paringan Arto niki mboten badhe kula jajake, kula nggih pengeling-eling. Pokoke disatosi tak nggo pajek listrik. Kowe arep kowe pajak listrik. Heeh. Iki ya arep ra tak jajake. Heeh. Piye le? Iki arep tak dadekke 50 yuta. Wah. Wah iso men. Iso. Carane? Sesuk arep magrib petang angka. Lek bener nek luput ya bosok kuwi ya. Kuwi maksiat Pak Ustaz jek lenggah lho. Sini. Sesuk aku titip lho ya. Titip. Monggo Pak Har. Nggih. Sugeng dalu Nggih sugeng dalu. paling mbok. Mas Lurah, nggih jos. Jenengan niku ngoten niku. Dadi lurah ki cak-cek dados sacet. Nyah-nyoh ngono. Asli kok. Kantuk salam Pak Dolby. Oh Pak Dolby, siap Padahal siap wi. nggih. Panjenengan dikirimi Pak sak Kelip. yuta kula Nggih. beto. Wah siap nggih. Lah Pak DPR RI to, Pak Dolby. Pak Dolby nggih. Siap Nggih. nggih, nggih. Wah, ditimbali. Oh nggih. Sapa sing nimbali? Apun wakil Mas Darta kok tadi kok. Nggih, dangu mboten panggih. Bu, sungkem kula Bu, atur. Juragane klip motor, Bos. Heeh. Lengganan. Lengganan apa? Biasane maringi niki pripun? Oh, nggih. Langganan dealer motor apa mobil? Nggih. Mobil. Mobil. Oh, iya. Mengke tukar tambah mobil jenengan lho niki. Siap. Motor wis saya ganti kok. Ya. Lho, kowe Kalih dikenake kowe. kalih glondor. Dor glo tak golekne. Matur nuwun Pak, mugi-mugi sehat, lancar usahane nggih. Rek, garek. Oh, doran nimbali. Rek, Eh, sisan sing titip anu Mbah Gombloh Mbah Gombloh. Bekonang. Mbah kula mong sadherma dikongkon. Titip boten ngoten nggih sisan. Sisan wis nek isor goreng. Aku wong tuwa mbok kon ngempis. Lho sisan sing nang isor. Ngapunten Mbah Gombloh wong niku warga jenengan sing kekurangan nggih. Kurang ajar. Nggih, tinggal ding. Nggih. Mbah nuwun. Anu kowe neng Mas Kelip Heeh. ora diparingi duit dikei bonus Apa? Pajero. Pajero mobil. Patok jeje loro kuwi. Ya cikur. Omongane. Sing tuwek kowe malah dungane sing nom. Kae iki ora pas nek nggo aku, pas iki kanggo kowe wis to. Pasangan kok tak kirimi becore. Pajeke telan. Nek dagelane aja guyon perkara mati ku ndak. Ora mung guyon kok, Bos. Muga-muga ora tenanan ya. Ya. Ayo kowe kesusu ya monggo. Ngawur. Mas Kelip. Iki Mas Haryanto. Jane jek siji. Sapa? Ning pekewuh. Sapa? Ku ya pemborong marahi tanggane dalange. Jane mau ngomong aku arep titip ning pekewuh ndaraki kemaki karo kangkong. Kaya nyumbang. Halo. Nggih. Waduh aku iki arep nyedane poke kok. Kok Pak? Nggih, dalu punika Bapak Ibu ngantos nenggani Nggih. gelar budaya Nggih. bersih desa. Pun Mas Kangkong, Nggih. hiburane Napa, Bos? disragenke manis. Oh manis. Mawon nggih. Ah, milih sing pundi, Pak? Pak Jati. Nggih. Niki wonten prawan, wonten rondo, wonten sing pun gadah garwa. Nah, pilih sing napa? Sik cerak kiambak mawon, Sing tasik kiambak nggih. cerak kiambak. Wah, cerak kiambak. Oh, Buduwi. Ayo, Bu. Nah. Budwi. Manis. Ayo, Bu. Manis. Tak urane dinilakne kali padalange diambil cekedap nggih Pak. Ora masalah. Napa-napa. Ora masalah di panggung iki bebas. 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 Bu Eni mang tindak mriki, Bu. Bu Eni. Oh, to, Rek.
Asline ora adil kowe iki kok. Ngopo? Lah Bueni kok ora mbok ampiri sisan ki ngopo mau? Bueni. Wis ngendika. Piye? Aku wis tak titipne Pake mau wis. Oh, alah. Pokok Kakung Putri jaluki. Nah, werok titip to, Bu. Kowe arep ngopo garenge arep ngopo kuwi? Arep ngopo? Arep nembang manis no. Pokoke sakmune gamelan dijogeti lho ya. Siap, Bos. Pas jenggleng mesti kudu mencolot. Nggih, Bos. Alah. Lambene. Pun santai mawon. Heeh. Kula sampun ten mriki. Oh iya, sekali jreng kudu mencolot. Iya ta? Oh. Ngapunten nggih, Bu. Ampun ngoten lho, kula iki pekewe. Ora suwira ketemu untumu teki nyanyi to, Lek. Bar diantemi wong. Antemi wong apa wong ngepit kerja ngore kok antemi wong. Dikeroyok wong selawe, Bos. Weh. Ora mundur blas. Wah, ya kendel no. Wong mburi tembak. Oh iya tembak. Ayo, manis. Manis yo. Arian. Harap. Manis. Seragenan yuk dados. Ayo nggih, Bos. Masuk, Pak. Manis de kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora manis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngonoke jantungku. Ronot, terima kasih dari daerah. Yang ada di TikTok Dalang Kanggo Asli, selamat bergoyang. Ma Ratna BT, Henry, Ronot. Sangat terima kasih. Salam kagem Bibi, oke. Koyo bisa Joko Kendil. Gitu
Sami-sami, pokoknya agenda niki diperingati setiap tahun nggih, Pak Lurah nggih. Leres. Nggih. Terlibat kok Mas Kangkong mriki menika. Nggih. Kala wau siang nggih sampun dipun Nggih. meriahaken campur sari ugi pembagian bantuan pertanian. Heeh. Obat-obatan Betul. kanggo pertanian. Obat tenanan Tur obat. salah satu desa sing hebat perangkat desane ya kene reng. Oh iya. Kok iso? Perangkat kuwi sawahe ora eneng sing disewake utawa sing didol. Digarap. Kabeh digarap. Oh, kecuali Pak Carik. Lah ngopo kok pacare? Kirangan. Ya ora kae Pak Carik ora digarap piyambak nanging digarapne sik mbiayai Pak Carik. Oh, ora kok hebat kabeh. terus Pak Carik Mula nek gur wayangan kaya niki enteng. Heeh. Wes. Dusun kowe kuat wayangan lho, Mas. Lah, nggih. Oh, Karang Duren wingi ya wayangan Karang awake Duren, dhewe. Nggih. Heeh. Bintang tamune uncek ngapunten Pak Haryanto. Karang Duren kula mboten saged Lah sowan. ngopo ora sowan iki? Ora dikon. Ora dikon. Iki njati. Iki uga penyerahan bantuan ketahanan pangan kepada petani uga. Nggih, wau siang. Pemberian bantuan gerakan orang tua asuh. Yo penyerahan bantuan kendaraan roda 3 VR saka panjenengane Bapak Insinyur Dolfi. Tepuk tangan. Heeh, nggih. Ana kendaraan LC barang. Dolpi. LC. Elsio. Lah VR iki. VR to. Caedan. Sopone kape. Yo sing saka Cilacap jumeneng. Chandra Ayu Waryani. Kumak pang Pak, yo. Wireng, Anu, Pak. ngopo? Dagelan kewirangan iki. Kok iso? Sira aku arep melu joget kaya mbake kowe. Heeh. Arep anyake gamelan wis mandek. Rombongan buke kae muni rombongane kompak. Heeh. Kisinan. Heeh. Tidak kenal maka tidak sayang. Kowe rong tau ketemu karo kita sinden iki to, Reng? Oh, dereng. Nah, dikenalake. Nderek tepang asma sinten? Mbak. Chandra Ayu Waryani. Chandra Ayu kok eneng waria apa banci. Wadon. Wadon kok waria? Wari. Genahna kuwi Indra, kok nganggo jeneng Waryani iki sebabe Waria iki ngopo? Sebabe apa? Jenengmu Asma Kinarya Japa. Chandra Ayu Waryani iki Waria. artine keprimen? Chandra ki ngerti dhewe ya ta. Chandra ki wis genah. Sound system. Lho. Kok iso? Chandra Dewi. Chandra Dewi. Ya ora lah, Chandra kowe cara rama biyunge nyong kowe. Rembulan. Lah mbae pinter banget bae. Mbah. Sound systeme Pak Haryanto ku ya sing jenengne aku. Oh iya, Chandra Pak. Dewi. Oh, Dewi. Laris saiki. Iya. Sone glondor kuwi tak jenengne sprene ra payu. Jenenge apa? Apa? Undlap-undrup. Oh, dike salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Mbak Chandra. Ayu. Chandra. Chandra Rembulan. Rembulan. Ayu. Ayu. Ayu lah sampe nyawang nyong kepriwe? Ayu. Weh, Ayu apa ora? Ayu. Sampe nyawang nyong ayu apa ora? ayu. Kepriye? Lah ya sampe nyawang nyong kepriwe? Ayu apa ora? Ya, ayu kepriye? Waduh. Ayu. Ayu tok orang nganggo kepriwe? Ayu tok. Nek jawab Oh, ayu iya. tok. Wah. Orang Ayu nganggo tok. kepriwe? Dadi pasuryanmu ayu tok. Aduh ngomongan karo lansia angel ya. Lansia. Hei, ya ora lansia to. Paling ora iki omongan karo merek anggur. Anggur apa? Cap orang tua. Ayu. Ayu. Ya, ayu lah ya. Waria. Waryani. Waryani. Waryani gue
jenenge ramaku kan Waryono. Oh. Waryono. Waryono melawan Warni. Warni. Dwer dadine Waryani. Kaya kuwe dadi kabeh kuwi ana ceritane ana runtutane. Ora mung waton. Ora mung waton banci, Banci. Ya sepurane wong ya Waria ki ngerti ku ki banci kok. Ora Iki Waryono. genah tanda-tandane statusnya perawan. Kok iso? Isi single. Kok iso? Ngerti. Cunduk mentul iki wis ngandakne. Iki Ah. tenger. Tengere Yen siji iki jek perawan urung duwe bojo. Oh, Perawan. berarti nek cunduke siji kuwi Perawan. perawan. Nek loro Loro kuwi wis duwe tunangan. Yen ora nek cunduk mentule rambut ora-oraan kuwi ora arian kuwi bar konangan. nek cunduk mentule mambut-mambut berkunang. Ya. Gimana? yayaan. Ora Enggak, Mbak Chandra. Nah, kuwi saka Cilacap, Gong. Mula bahasane yo beda karo kene. Lho, Gong. Yen arek Basa ngetutke. Cilacap. Iya, dadi nyong ora teyeng alus-alus kaya wong kene, dadi Tayang ya tetanes kok ngawur ya iki ora tayang. Kane Iya, tayang ki yo. maksudnya aku ora teyeng ngomong kaya bahasa kene alus-alus. Dadi ora tanggap, ora paham, ora tayeng, mudeng ora. Mudeng. Sampean kan teyeng ya, Ya. sampean teyeng kan, Ah. teyeng bahasaku kan. Teying ya. Sampean teyeng bahasaku. Ya mudeng. Sithik-sithik ngerti. Tayang aku ya ora mudeng. Wis muyo ngono kaya wong pinter. Ya nek ora ngerti basa kono ya aku bahasa apa jenenge bahasa Indonesia kuwi basa anu Dra, basa cara nggonmu kono. Ya. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya. Pokoknya selamat malam bapak-bapak karo biyunge kabeh. Nah, kuwi cara kono. Semoga dengan adanya bersih desa semua diberikan kelancaran. Moga-moga nane ngresiki desa kabeh diwehi lancar. Diparingi panjang umur, sehat selalu. Diwehi panjang umure, sehat terus, pipise lancar kabeh. Bapak-bapak, Ramane jangan lupa aja kelalen. melihat wayang sambil merokok. Nonton wayang karo obong-obong congor. Mutar ora kuwi. Merokok kok. Sambil merokok. Lah ya, Ramane aja kelalen golek nonton wayang Sambil karo merokok. obong-obong congor. Oh, kono iki upamane among tamu ning kene iso diantemi wong. Kok iso? Monggo katuran obong-obong congor. Pancen desa mawacara negara mawatata. Nyong kaya kue. Aku arep bahasane ngono wis lali kok. Ya Nanggone beda. nyong kaya kue sing penting Pak Ustad jenengan bibise sing lancar terus karo obong-obong congor ya, Pak. Pangapunten Pak Ustaz, cangkeme sinden kula bosok. Oh, dadi tengere yen kene kono ki ngono ya. Iya, Mbah. Bener. Yen apa? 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 Sego. Sego. Ya elok. Mamaning. Sego kok sego yo ne. Pertanyaannya sing angel dadi karuane nyong mikir sisan. Oh. Apa sing angel iki? Apa reng? Telo. Budin. Budin. Jare kok Telo kok Budin. Lek ngarani Budin kono, telo ki Budin. ngawur iki. Ya kan ora mesti kabeh A. Ora Lha ta. ngene nyong budin. Buden kene iki sing ngedusi wong mati. Kae Mudin. Kok muden apa ya? Yen kates. Gandul. Oh, kan. Kates apa? Gandul. Oh, lek nangka. Nangka. Nek kates-kates nangka tok. Gandul-gandul nang kathok. Dere ning ngono kuwi. Lah ngono Bang, Dok. Aku mau jan arep ngono ki bingung. Dagelan umat lanang kaki-kaki. Umat-umat wong suwe ra mbok jak kok. Dadi perkembangane Wijo Laras ki ora mudeng kok. Apa-apa ora beneran. Apa, Dik? Iki ada permintaan. Karena malam hari ini yang melihat tidak hanya yang di kantor desa Jati, juga banyak sekali yang melihat lewat channel YouTube Wijo Laras Indonesia. Iya, Bang. Insya Allah 2000 pasang mata lebih yang menyaksikan, juga yang di TikTok Dalang Kangko Asli. Assalamualaikum Pak Kangko, badhe nyuwun lagon loro ati kalian ninggal katresnan matur suwun. Saderengipun kula Pak Kangko nggih
sak rombongan tansah pinaringan berkah sehat amin. Saking CV Sekar Panggi Jaya Jakarta. Amin. Oh, iki insyaallah sok bado bakal nimbali awake dhewe sak kanca yang Boyolali. Oke, matur Mas nuwun. Slamet Klego. Matur nuwun. Matur nuwun apa? Lah ditimbali ten Boyolali. Kuwi dijo laras kok. Lah aku lan ndongakne mung matur nuwun muga-muga ora batal ngono. Oh iya amin. Dijak kan rezekine dhewe-dhewe. Apa, Nduk? Iki Apa? permintaane mau. Sing mau pilih apa? Lorati loro. Heeh. Lorati loro ya. Nah, iki Pak Joko Pilang Kenceng Madiun uga monitor, Mas Joko Kedung Malang Kediri Papar ya monitor, Mas Ngadinu Pondok Ungu saking Jakarta ugi monitor. Mas Parjiono saka Grobogan ya monitor, Pak Sunarto Pak Enanda Gemolong. Seragen ugi nderek hamirsani Mas Kangko. Nggih. Ugi penggemar kula Sapa? ingkang wonten Dangrong, Nglangon, Kemukus, sedaya kemawon moga rendeng. Apa men to kowe? Lan ugi penggemare Pak Kangko ingkang saking Temuireng Bugia Monika nggih monitor. Matur Weh, nuwun. jare sampean temu ireng nanggap aku neh. Nggih, Kapan? insyaallah bos nembe dirapatke. Oh iya. Kula pun pesen tanggal isik tanggal 13 Agustus. Oh. Nggih. Astu nembe dirapatke. Muga-muga tesih ajek ta. Apa? Nggih semonten nika. Sagemu. Muda tahun nih muda. Lah wong ya ora ngerti undang-undangane ya ora terus dikabari. Heeh, sing penting wis ditengeri kok ndak kedisikan liyane ngono. Niki mangke insyaallah Januari dipun rapataken. Jos. Ngapunten bos mugi-mugi anu sida mriku. Iso wis. Pun mboten sah mikir kula. Wah. Pokoke penting warga kula dikei ringan ngoten Mas. Lah kowe sing mikir sapa? Napa? Kowe sing mikir sapa? Bojo kula. Oh iya. Penggemar jengkelan Gea Monika. Gea Monika. Nggih. Sapa kuwi? Temuireng Tegal Gede. Sapa? Bojoku Giarsi. Wah, Oke. biar sing dia Monika. Bojoku ki dense penyanyi. Terus Bojoku ya Giarsi. Denise kan penyanyi jenenge Gea Monika. Oh. Lah kalau mben lah didenda numpak pesawat. Lah ngopo? Bojoku karo jenenge asline Isin. Lah ngopo kok isin? Giarsi terus anu pokoke anu jenenge sapa? Lah Gia Monika. Wis check in. Kuwi ora cocok karo KTP-ne. Lah Giarsi no Gia Monika ning nggon tiket. Dadi denda 300, Bos. Kula jeneng sak digonta-ganti. Oh, sip kok. Yo larati yo. Yo kaya ngapa? Ki Mas Wahyu saka anu yo Kepareng Rawuh, Mas Gareng. Wahyu. Wahyu nggon anu apa jeneng fitness. Oh, Oke. Makasih sing Kanca kula niku. tukang ngelatih aku fitness yo Mas Nggih. Wahyu kae. Kalih kula nggih dilatih Dilatih apa kowe? bal-balan. Oh. Fitness kok baru bal-balan ora gatek. Koclok ya fitness kok Lah bal-bal. timbang ora omong. Oh iya. Lara ati lara monggo. Lara hati, lara ya. Omong. Ilham Surabaya, selamat menyaksikan. Mas Paris Sugiono. Mik volume. Apa jenenge kuwi? Dagelan kurang munggah ning YouTube Mas Agus. Wis milih tresno
ilolong bola bali mung gawe kelaning rasa rasa tresno sliramu ora bisa salam kanggo Pak Bayan Kanten Mas Bagong wis Guntur Laras tresno aku apa dheweke wis ciliya dadi bojoku apa bojone ilolong bola bali mung gawe kelaning rasa rasa tresno sliramu ora bisa jaga saka Ompak gamelan Dita Cungpe nyusul berdiri Mas Tarno Tania Jaya lanjut ninggal katresnan ya Rasa tresno sliramu ora bisa jaga
gelem. Ora gelem dudu. Ora rombongan. Tak gelem ora rombongane kok. Ya sen ku ya ben. Nek aku tung gendak gentung. Ya, aslinya jel kowe. Tung gendak gentung. Males reng. Kademen ora mathuk ya, Bu. Apa ora bener kan? Ora mathuk ya wis. Lah iya. Aku ki yo arep piye-piye wis mau meneng ae. Lah kok ora protes? Ora protes piye wong awake dhewe wong loro iki rombongan semene bane. Ha iki upane nesu ora medeni. Ha sik nuthuk slinti kuwi. Apa? Sungu lho kowe nuthukne sirahmu. Wong rene iki kon menghibur apa gelut apa piye? Selinti kok selinti. Selinti, Mbah. Kuwi lho peking iki lho. Ayo tadi ke selinti. Ya nggon aku slinti kok nggon aku. Kerep ceki ya ngono. Nggonku selinti ra ngono kuwi ya ketoke. Iki sinden Cina iki ngopo? Ayo. Masukin. Ya mau jiro jinemro jiro ya. Aja